ora bisa dhewe ana maning modele wong Banjarnegara najan tuwa nanging ora kurang reka dasare negara wis merdeka kanthi dasar Pancasila. Bagus kasih tekane wakul kayu cepune wadah pengaruh wisus kali jangan usus enak sekali pada eling marang tembung katelu tegese sepisan tata krama pindhone kuwe temen kaping telu tapa selera menambah meringkang koso silire sing kalah magawe silir sing kalah dening epek wong magawe kones sing marai bingung sapa miturut marang sayur paceh lambayung pahit rasane nempe wong demen antene sempe rama mene titenono sing becik ke lawan Allah satene sing
kudu eling lan waspada eling ana wong urip pira lawase bebasane wong lunga mampir ngombe molane eling ning kancane ngeling ana urip ora bisa dhewe ya mas kanes nenes mumpung anom ngoti ora rasing mongso makaten sagunging para rawuh tresna kakung